pasar jajare meneh iki liyane meneh. Bubuk liyane meneh iki ngene wong cowok-cowok kabeh. Oke, ape. Ngomong Jawa. Tuh. Aku ngomong Jawa. Saya ngomong Jawa. Iki ngomong Jawa kan iki. Ya iso ngomong Jawa kok, Mas. Pak, kula niki kali, Pak. Oke. Pinten Pak kali? Pinten? Ah, 14. Mas sapa saya sake. Oke. Oke, Pak, lagi dipecah. Ya, ya. Oke, Pak. Oke. Kasih sambal. Oke, oke, sambal oke. Sambal apa? Sambal kacang, sambal kacang, nggih. Nggih, kecap mawon, kecap. Kecap. Nggih. Kecap. Hei Mbak. Eh, nuwun ya, Pak. Lempar. Monggo sari. Nuwun ya, Mbak. Eh.